Syuting. Ya apa tuh? Lah kok kayak berita kebakaran. Nek mumune piye? Ya duh. Lah iya apa kleru? Iki budale. Oh, budal terusane. Tutuk tak. Oh, dikompliti. Iya. Ngomong ngono dikompliti. Ini kalau duit tuh pamer gelang gue copet nih ngonmu tuh pak? Jangan orang kebalik nih kiri. Tak syuting Nyambut gawe lho nyok munyuk. Mlebu YouTuber. tak dongale 1 juta mas Yo. Ini koyo kamyangan. sing penak ya iki no kita kertek kok ini madu Lah kok sunah ki lho ngopo? katamu apa kan kok ngene Kowe iki makane iki informasi iki sing jelas, artikulasi jelas. Son oh malah kepotong neh Nek ora iso apa dicontoni? oh ya Saiki apa-apa ki artikulasi jelas. ya ya Cerdas cermat sing kelasé internasional ae. Perkara artikulasi ra jelas kuwi ora juara. loro kowe lah Delok aku. aja ngeke ngomong Mas Heri, musik. kok penak nih bermusik kok dudak datang ini aku gak le podo aku iki tukang penggarap musik kok jenenge apa kae jenenge apa kae Komposer. kene komposer lho ele tik tung kendang ojo se tuk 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 rupat rum halo le tuk Sumangga para ibu-ibu kali bapak-bapak ingkang badhe mendhet sembako mengke ngantrine mriki nggih. Mengke kartise dicepakaken ampun oyok-oyokan dados menika saged kebagian sedaya. Alhamdulillah menika saking tuan rumah atom sumangga dasmu iki musik karya aku dhewe lho piye to? men ora padha kok Lah kok kalemen wong arep digawe atraksi kok kalem. wong iki budale wong angkatan iki kalem sik Ngono kuwi kok enek variasi. variasine tak kok Tapi budalane wis apik. apik Lah kowe kok ya iso. Aku yo gumen. anak gue Solo Pak Sopo Solo? Solo Solo sapa? Solo bakul arah Kok ganjamu kok iso anak buah Solo. biar muridnya jenate Pak Seno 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 Nugroho
Alah iki Aku melu wonge 2 tahun. ya ampun lah kok ronone ora melu. Hah? Ojo to. Lah pas bongkone. Aku melu jenenge Paseno iki 2 tahun go. Melu pisan. Melu Melu tahun. sinau ngerawit. Orang Oh mayang. utuh. Lah ngapa? Golek debok. Ngono kok pamer nih lho kok iso. Emang ya? Mari ya. Ini garapan anyar. Lainnya lupa, benar lupa ditambah tua lu selalu. Komik ngono iki. Wah, kamu iki. Kowe ngene iki kaya wani rabi lho, nggih. Oh, golek bojo lah, Bos. Kowe iki paling endang nek gejala stroke iki tambani dhisik. Oh, ya ternyata. Makane lah wis tak omongi kok ndak bengi iki aja trambulan mentok. Lah kowe iki ngeyel lah. Acarane apa? Sunatan. Iki kalau kanca pembarong go loro. Aku jane kaya cuwok iki tanggapan rene iki. Nyapa? Lah biasane lak roh dhewe nuwun sewu. Menika nek job menika lak sing ngurusi kula. Kentung Bongge sing ngurusi kula. Lah niki job niki sing ngurusi Bongge. Triple tre rumakno ya tre. Iki kae kok kabari tanggal piro? Pas tanggal piro? Tanggal 10 sasi wingi kan. Langsung ning nggonku. Dong tanggal piro iki mau? 20 melu Mas Pletre. Acarane apa nggih tak catetin? Pernikahan. Nuwun sewu niki. Aku lak wis golek bahan, oh nggih banjol pernikahan. Lah kok mambengi bar magrib ning nggonku. Dong. Tibake udu pernikahan. Lah apa nggih? Sunatan. Jawa isi-isine iya ngono. Jawa. Aku lek iki yo cuwa to kok iso. Cuwa ya apa? Mambengi yo wis golek bahan dadak. Mambengi bar magrib teko Yahmene uteke sapa apa iki kok kon mikir cepet. Lah kok teko kene selamat ulang tahun. Kayak ngono sing diulang tahun di umur 3 tahun. Basa. Ora basa kok. Bapake kan Suratna. Kowe iki lek njeblas ae kok iso. Ya kono diurusi. Aku ngene iki yo cuwa aku nek kowe. Lah coba kok budal. Lah wong rohku yo kingke kok. Aku ki nek pomo enek wirangmu yo dadi wirangku, enek senengmu dadi senengku. Adewe iki lah seiya sekata. Lah iya. Kowe iki nek tak tuturi aja melu nesu. Nesu lho kowe iki. Kowe ora sekatan bacing ya. Lambemu kok. Acara apa iki? Yo aku ditekok iki. Hah? Pundi ingkang ulang tahun? Mas. Menang. Orang sampe melu. Yo. Kowe iki kleru. Sesone ora sampe pikiran nampa tanggapan. Aku sok melu lho, iki tanggung jawabku. Enek elekmu ki, elekku ketut. Ya. Rai dawa-dawa. Oh, tewel kok ulang tahun. Dek, Mas, mau maju, Mas. Aku jane rada kisinan. Apa? Lah tak kira mboke kang iki lah arep nyawer tibake ipit-ipit sumuk.
asinan. Dadi wong nek moto duiten ya ngono. Asem. Sebagai seniman kita harus berpikir. Awak dhewe kudu mikir, aja mikir cedeke sik adone sik. Awak dhewe dipancing duit berarti bukan ada seniman kok seneng duit. Iya iya sepurane. Isin aku. Isin yo kowe rambut ndang bawa enek iki apa? Tunggal ya. Iki jeblas ae guys. Menika adik sinten namanya Bapak? Gisel. Grisel. Ya, semoga Grisel kelak menjadi putri ingkang salehah. Migunani tumraping bangsa negara lan agama. Saged mikul dhuwur mendem jero derajate kedua orang tua. Kuwi wis doa mulia lho nggih. Kowe lek pelilak-pelilik ngene iki nek wayahe ndonga. Lah mang mikir balik kleru kabeh aku mikir nek. Lha kuwi lak ya salahmu dhewe kok. Ulang dari sapa? Dek Grisela. Grisela umur piro? 3 tahun. 3 tahun. Oh. Tinggi sing ngati-ngati. Muga-muga mbake besok urip iso sing ngati-ngati. Amin. Kudu eling karo Gusti Allah, kudu eling karo wong tuweke. Oh iya iya iya. Hablum minanas hablum minallah. Iya bener gue. Gagasan apa saja yang diberi orang tuanya pasti masuk dalam hatinya. Muga-muga Mbak grosok Kilo lambe iki makane nek nyukur brengos ki sing imbang. ora ibang Iki nyukur brengos tipis isih. Akine kami serontolen ngono kuwi. Makanya mendem aku. Grisela kok grosok. Apapun gagasan yang diberi orang tua, semoga Mbak Grisela selalu mengingat apa kata orang tuanya, besok bisa membanggakan orang tuanya. Amin amin ya rabbal alamin. Sekolah pinter ya. Tetap ngiling memorinya dalam otaknya. Bener nih. Intelektual selalu dipakai. Karya dalam berpikiran selalu dipakai. Inovatif selalu dipakai. Ini ngomong aja oke bocah ngantuk ngono. Ora dong. Oke, matur suwun Bapak sampun kersa. Oke, saya selalu Pak nggih. Sembah nuwun ampun kapok. Amin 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 ya. Wantel iki apa iki? Bokong wis mandel kok. Pokoknya masyarakat kene sehat selalu. Amin Allahumma amin. Iki ora kompak. Kalenono dadane. Kalenono. Muga-muga masyarakat mriki sehat selalu. Amin. Rezekine lancar. Amin. Sing utawi rumus sahur kesahur. Nah, iki ketara. Nyapa? Banter dhewe kene amine. Ketoke bang mekare oke. Kebutuhane wong ki dhewe-dhewe. Niki nuwun sewu sekedar pemberitahuan nek dereng rampung acara selesai ampun kundur rumiyin mergi saking papae Mbak Dik Grisela wonten Durpres nggih menika AC Plolitron menika saged dibeto mangke alhamdulillah. Lah iki asik gaya anake Gisel. Lah sampe iki digawe Dolpres apa ganti diesel. Kudu Durpres to kuwi. Kudu. Ayo drek. Hatile gede-gede ya. Hatile tewel iki. Gede. Oke ora apa-apa semoga. Iki mbok Telat lo. Wong lanang iki kudu kerja keras.
aku bakulan semongko tak dumecah cilik-cilik. Ora apa-apa lah kaya semangka jatahku kok. Semangka jatahku wis kok dum-dumne. Jatah. Basa semangka tanpa bijiku ya arep kok. Lah iki dum lho. Hei, kowe dhuwur, aku kene. Cara semangka to? Sara semangka. Kowe iki ya kleru lho, iki nuwun sewu lho penemuan ngene iki bocah iki jane kleru. Aku sing kene dhuwur, kowe kene ngesor. Yayan, Nuwun sewu. Lah aku to. Iki lah sangka mburi didelok rambut digelung ya apik. Basa diwalik lah dalah cantike kaya ngene lho ya ampun. memang kene. Aku lah kene dhuwur. Yan, Iki lho didelok kamburi dhisik ta. Rambutnya lurus warna pirang, cara digelung ya menarik. Diwalik basa diwalik Allah ya ampun. Cantik ya. kowe wajahe ta? Heeh. Mburi kowe ora puso ora? Yo hulu ora. Ora bisa restu ora kowe. Selebare Dik. Rada banding. Iki lak kamburi disawang ngene iki. Yayan. Kok arep Dik? Wow, batak bae. Ben dijelas iki. Piye to piye to? Ambil apa nih, Mas Bruno? Pilih tengah munggah. Cara tak sawang sangka buri lah. Buri. Rambut pirang digelung apik, basa diwalik. Alah manis ya ampun. Kuwi lah aku. Yo. Aku yo selebor restu lho. Seleb iki. Ya. Disawang kamburi. Nah, iki saka mburi desa oh selebor. Selebar. Wong arep Dik, cara gedal lah. Nah, nek gur jeblas lho iki kok. Ya nek no sing ngesor ki join ya, join. Adewe jare Selebore bongkrek. lho kono garapen kono. Lah iki apik iki. Iki bokse iki kok opak. Ah, Dik, bose kan ayu to. Heeh. Lah ngene iki wong ayu ngene iki yo ngene iki. Ngene iki piye? Wong ayu kok macak ngene iki wis ora duit kok apa lho, Dik. Kalian ono piye, Mas? Wong ayu duit apa lho, Dik. Ning kok aja mulai ya. Tak tutup kamare. Ah, tutup karo kowe karo bojomu. Bojone buang bae iki kok. Ya, aku ya puron lho. Leket. Alhamdulillah. Matur suwun. Sik kober susuk ya. Terus. Sehat selalu nggih, Bu. Wong ki nek cantik natural ki ngono kuwi lho. Kok jawab. Kowe arep bojomu dong slawe-slawe. Wis foto kene seblak kurang. Ora apa-apa ki tak golek dhewe kowe. Cekon-cekon. Golek bojo.
selirane omongi to, nek edrek ki delok-delok anak bojomu nesu kae. Balik kae. Engko tak jatah engko ya. Lah, lah ngopo kok dadak ngono ki lho? Sing terakhir apa enak? lah apa Suarane mak kok. Kowe iki lek jatah iki mesem to, Dik? Mesem apa permut? Alah. Mau bocah lo manise kaya ngene lho iki kok iso kok senen-senen iki lho. Kowe kuwi lho. Ngapa? Nek wong wedok iki mbok sing primpen. Tapi ya. Ya mau bocah manise kaya ngono nek kok getak iki lho. Paling ngendak nek pengen omah-omah rumah tangga sing apik. Yo. Iso langgeng bahagia. Yo. Didelok ngene iki nek wong wedok nyambut gawe Mas yo sak kesel-kesele wong lanang to. Yo. Tetep mengayomi. Iki bojoku anu kene masa iki bojoku iki rada klatah. Kok ora ngono kowe muni piye? Ngayomi. Wong iki didelok saka keluargae. Nyapa? Ketika wong lanang gak mampu ngangkat wedoke, tapi wong lanang bekerja keras, wedok iso balik dhewe. Iki cari aman to kowe. Hei, mati poro. Mati poro to? Lah nek kaya dolanan pitik-pitik. Mlaku. Nek kaya dolanan pitik-pitikan. Wong ngayomi iki didelok-delok. Lah sing lanang nggih dhuwit. Lah sing wedok iso apa? Oh, ngono. Wong lanang kerja keras kok. Isuk salto, sore salto, bengi salto. Ndas saya kadang-kadang bokong. Lah kok iso akrobatik ngono ya kowe iki? Lah ya wong lanang. Kowe esuk salto, Ya lho, bengi rawon. wis soto. Wong lanang iki kudu diregani. Wong lanang kok kowe iki didedolan wong wedok. Regomu pira lele? Wong lanang. Potonganmu regoku padha regomu ngono kok. Ha iya lah iya. Ada lagi padha kok. Kowe kok regoku gitu. Lah iya. Adik-adik, ini atraksi yang berbahaya karena sudah viral di TV. Kowe kudu enek anu pelatihe. Ojo iso dasmu diomong kok. Seneni iki lho. Lah kok nek dengkek bapak ibumu sing dikira marah-marahi kene. Sing apik ngene iki lho. Ayo, dicontoh ngene iki. Gerak digugu kok. Talon gagal kuwi. Malah ndasmu kok encep niki kok. Sesone aja koncep tok, gejelekno. Aku sapa iki? Wis malah apa ya amnesia iki lho. Lanjut e. Ora gosek lho. Iki lho. Usuk.
Seket jatuh seket yang mati.